Sendirian aja ini teh nyarila. Ini istri nggak ikutan. Ayo mama. Goreng telo mana larang regane mas anak limo beda bapae ini om kok duwe anak segede kita ake mangane penting boe ake tirakane Bos Ijang podo wae mas nek enak rasane ora melu gawe lan jane limo aku bareng turut kanca yang ora melu gawe anak limo ake mangane cukup ini Bos Ujang. Aduh, Bos Ujang. Terima kasih, matur suwun sekali. Mohon Luar maaf biasa, ini terima kasih.